banget panggung wayang nyuwun pangaksami njaluk pangapura. Nyuwun pangapunten, nuwun sewu. Niki lho, sing wingi nekak-nekoke wayang murah. Lah iki bareng nek wayang murah kok rada anyep. Sing tekok-tekok wingi saiki kok ora sembada. Panggung wayang mung arep ngwenehi ngerti. Lah iki. Jiro lu patmo 6 7 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 iki ning ngisor-ngisor iki wayange murah. Sing wayang murah-murah sing ning ngisor-ngisor iki. Kotak-kotak iki lho. Nah, iki ya wayang. Ya nek wayang murah, nek wayang murah-murah. Mumpung masih ada stok, kowe engko ndak kalah karo kancane. Iki sing wong lawas sing ket wingi nekak-nekoke wayang rega 100 200 iki kok ora nang ngambune. Iki mengko nek jenengan kalah cepet, ora rungo gelo. Wis ngono wae ya. Dina iki tak ngirim wayang sik gek gur nganggo pit montor iki nggawa kerdus pira iki 19. Apa ya masuk akal wis kono ora ngurus.